Aku ngarnya apa? Iya, Ambu Putih sukat. Gumun aku. Wong kok jan ramekakat tenan. Wong tuwek ae jan ramruwat. Yo, piye to dikandhane nek angel men kok piye to yo. Angger tak cedhaki. Modele kaya gawat. Weh wine-wine. Lagi ngencepne kok melu kok jabuti kabeh lho. Yo ngene iki penake. Nekat. Ki Jemira, apa ngae, Dek? Martini, bareng aret kowe nggih? Iya, Dek. Leren-leren kene lho dhisik. Tak kandhane aja tersinggung ya, Dek. Kapan kae aku diomongi Yutun, kok ngomongi kowe? Kowe diomongi Tun, kon ngomongi aku. Iya, Dek. Lah terus aku kon ngomongi sapa? Iya ta, Dek? Piye to, Mar? Balenono jale piye? Aku kok ngomongi kowe. Lah aku kon ngomongi sapa? Ngomong dhewe. Kok ngono kuwi piye? Ya mbok, Dek, aku dhewe ya bingung kok, Dek. Dadi ra sida ngomongi. Ngomong dhewe. Mulih aku. Lah terus aku ngomong